Jari Mbak ngomong. Kok jaluk tutur sinden ki piye? Ora kok biasa wae. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprak kae yo ngene iki, karo wong liya kae yo ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak Sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Ayo. Kira-kira ganti sapa? Ya. Sampean keringetan to, Kang Mas. Kula lapi nggih. Mriki. Oh alah, Jan. Kok keringetan nganti sak jagung to ya. Bagus loh. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Enggak aja kaya ngono kuwi ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutune mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gelak. Hah? Gelak. Gelak ngapa gelak? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gelam mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nika ajeng nyupiri kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula pun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegong ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Ngantuk kok diombeni obat mumet. Ngajak banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikrukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Kyai Kulon kan ngomong nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak nih ya. Kepenak sing ngapak. Urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya, kamsahamnida. Iya. Kamsa. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya, tuli beda kaya Jepang ya. Kaya Jepang arigatou gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya, merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden kok. Ayo. Oh, nang tanggaku ki ya iso basa Jepang. Wong wingi tak ndang, "Lek," ngono. "Engko sik." Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan, mangke kembang rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Nggih. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih ora cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gede ya. Iya, ya kira-kira kayak gini ya. Dia men gede lah. Ya dhisik cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titras nanti
ditresnani Biyong Rama. Iya. Rama yo bapak. Rama bapak nggih. Biyung yo Simbo. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu yo ma tamu. Iya. Ngono ya. Dipun gendong kewer sit kusit disit kepripun apa sih tuli ana tembung kewer-kewer barang ki apane sing kewer-kewer digendong teng mriki niki kewer-kewer oh kaya kowe tuli nyonge pikirane wis tekan kanak-kanak sih nggih tuli kewer-kewer ki ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer iya kaya kowe lah mpun tau gendong dereng jenengan sapa jenengan pun tahu gendong dereng gendong sapa gendong putrane ya wis tuli duwe nah, berarti kan kewer-kewer mbok ya ora masa ora kewer-kewer anake inyong ora kewer-kewer tuli nggone inyong sing kewer-kewer gendong sebelah meriki lho Pak iya. Terus Rina wangi dipun kudang Rina wengi dipun kudang dijunjung uduh lan disawah dijunjung lan diuncalna masa diuncal ngomong anak kok diuncal ki oh anakku mbeli sawang iya inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak masa nangis kewer-kewer iya le nangis nganti kewer-kewer tulung parikane banyu masan ya tadi didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya nggih di gedruk-gedruk nggih digedrukna nggih iya nggih alon-alon nggih kula dereng biasa digedruk tuli nek alon ora gedruk jenenge lan apa genjot iya ya iyalah dikepripun lah iyalah waduh bayar lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk jebule urung epas iya gedruke kula maju mereka mundur tuli kudune rika maju ya karena maju terus jadi gedruk ya iya jadi gedruk mbok kompak ya kalau begitu loh nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah biar bisa digedruk iya mangga gedruke mangga Mas mangga ya koko belum po ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu susu rendang mangga dikudang Pak ya minum slow dulu ya lagi rong dia lagi
Ayo Tin, kowe sik Tin. Ya bener. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ah, ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Engko rak ming kruwes-kruwesan. Wis wae-wae sing lanang wis wah. Soalnya yang dinceng udah bojone kok ya. Siapa? Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya nggak mau saya nanti darah itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprakan iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya, Pak? Cara apa iso ngawur kok bocah. Iya. Ya jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Ya, Matur kabeh. nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ket? Apa Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipetheti ming. Iki sasri-sasri do seneng kabeh. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresno karo wayang. Iya, monggo. Iya, Tin. Aku bingung. Saben Dina mikir manuk. aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Lah ya silak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana. Mikir manuk. Jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto, Kagem? asistennya Pak Tumyono chatting aku, waduh mau minta lagu kok semua udah dilakukan, besok aja ya. Nggak usah Pak, besok juga nggak usah, nggak do tambahan penghasilan ki dong geleleng ya. Iya, ya wis ben ora apa. Jenengan yo tambah loh, setiap saya jenengan yo oleh loh. Endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, nang kene iki sing ditanggap aku Lah iya. Maksudnya apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung sik ya Mas, ya Mas. maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Karo kae, masa males aku kae. Iso komentar kae sih cedhis bintang samudra kae. Tak jenenge cedhis bintang samudra. Lah napa mereka? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeloke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati
wong nyawang awake tatin ki malah melu abut to rasane. Iya nek Matur nuwun nggih, Pak. kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ya. Mboten nyuwun. Nek diparingi terus ana piyai sing munggah maringi lah kuwi Nggih. ora apa-apa. Alhamdulillah. Ngono, iya. Karo disuda awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kuwi saya melu abut. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sinden malah ngrekoso. Apa Ya. kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tos ayo mau. Ayo madhep memburi ngono to bojomu nyopir nang ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo Kabur no. lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu, nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah. Ya aja ora. Ayo iki Ya. ramen ketoprak. Ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Mangga Bayu nih. Iki iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat. Ya gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya, nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empone. Kae betutut kae raine kae. Ayo gek rene. Amudar ora. Kaya disuarani ngono kaya sambar gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wae. Endi to mau ki ya? Ya, oh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbak iki arep rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Iya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae bambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Iya. Ngadeg to semangat to. Ora sene. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Ganti karo aku kok kaya Ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye, Re? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Ya jari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok biasa wae. Totok-totok, Pak. Kentok-kentok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki ya. Lagi digraji. Iya. Nek arep ngobrol karo sinden. Ayo saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dhek munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Wae boten. Lah kok le ngomong jam 6 iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat.
Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Ngapa? 6, 7, 8. Rong jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Menyopir. Tetap keblokan nek iki. Todok, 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 todok. Wah, telutur, telutur. Lho kok muter to, Pak? Ayo ki neluturi kae apa? Tak kenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae. Kok ora cocok sama iki? Wae suasana niki medeni ngono lho. Den Mas Broto. Lah iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh Kang Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ya napa? Ketoprak. Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, kurang ajar. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan kono kae to. Iya, iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu ya cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Kita iya Pak Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame kok makamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Hah? Ya cok Sumintene seneng kowe. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora krungu kabarmu jarene arep dadi Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sakarepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa jawil-jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marai atiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Wangele. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kuwi maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasa nganggo sanepa sik werna-werna. Kok cikik to? Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Mutruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu. Waduh. Lah iki ki Piye piye piye. Saiki prasaja piye? Rungokno sik ya Kang Mas. Aku ki
saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenan. Heeh. Oh. Wis ya mongo. Ta kolak-kolak to Kang. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? wala bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane Kang Mas. Siji. Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ora lingsem dipresani piyayokeh yen to wong wadon? Wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Apa mergo aku ki putra Adipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus enten. Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuta Kang Mas. Wuta mesake Pak, wuta. Lho, maksude ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang Bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Hah? Sapa? Langsung wae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing biyen wis putu. Ah, modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah kok sampean ki payu? Rupa ya ora petha. Kok payu? Engko dukun ya? Hah ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan napa? Dek udan-udan nika. Iya. Kula kalian panjenengan to ngeyot to. Kapan? Loh, sampean lali ngeyot ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Hah? Kelingan ora, Guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya udu kowe kae. Niku kula Kang Udu. Mas. Udu. Lah jalaran Aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik lencet Ning dase kuning. gedhe. Lah nika jenengan le pompa kebantaran. Ya coba yen to dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun ta? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan Iya. nyuwun ditembangke napa Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranannya Pak Gundulmu apa? Lho pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyondro aku wae ora iso. Angel ya kowe dicondro. Hah?
Wis nembang. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sami ajeng nembang napa? Ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Betapa hatiku takkan pilu terlaku. Kok malah nangis? Wah sombong. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. ya. Oke bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drohone. Aja untune wis gripis. Ya, bacotke. Bacotke diajar. Pluk. Ten. Hangup jiwa Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi ya? Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye jajal aku? Saben sore tak tiliki ning arep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacotke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya lesmono sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem nampa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg ta. Lah kuwi jenenge tresna. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Aku Oh iya, nekat. berarti mian kae ora deg-degan. Ora. Neng kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten. Hah? Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uang. Iki rasa dipepet-pepet ki to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake ya ngene iki, karo wong liya kaya ngene iki. Ayo. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Ayo. Kira-kira ganti sapa? Ya.
Langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis, nek ngono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Modar ora kowe. Yo, bacono sik kene menembang. Wis, rampungno sik kene menembang coba. Sawangan to kae Kang Mas, lintang kae lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Wah, kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Ha kowe ngeyel kok kowe. Profesional lho. Kae lho lintang kae lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok dibenerke kok ngeyel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Bola mripate siwer ya. Oh iya. Nah, padang to kae Kang Mas. Iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Ora weruh. Ming klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Kowe anggere kerep digandeng kok Subrata kaya gandengane lho. Set. Ah, wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ki rene, Mbah. Apa? Kang Si. Tanganmu kok halus banget to kan, Mas? Iki gelo. Ana garise. Kudu iki telek iki. Wih, mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sambenane bojomu biyen ndek urung entuk kowe kok. Lha napa? Mulane tangane ana keleke kok. Bendina anggere mung usruk. Anggere ngolet usruk suarane mak krok-krok. Kang Si Natya. Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten Kula. aja mak-mak sik to. Lah kula Lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa, anane ming aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare nang kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu ning kidul kuburan to Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak mentani ning kono. Oh. Upama aja mundur-mundur kok keglebak. Keglebak. Kualik. Hah? Kegledak kok Oh keglebak. iya, keglebak. Kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sender lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi Rukmi kuwi rambut. Rikmo kaya rambut ya. tartamtu sampean keringetan to Kang Mas kula lapi nggih mriki oh alah jan kok keringetan nganti sak jagung to ya bagus lho Apa? lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho Wes ben dembe dilap. Ben dilapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Bendelap. tartamtu
angel ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Heeh, ora ning. Lahir batin ora? Ora. Ket mau nyaluk ganti uang. Cangkeme ayu kok dikucir. Ngibarat wong numpak ngibarat Ten. hah? Dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are. Ora apa-apa Aku moh. mbok Aku moh napa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe iki aja nguyak aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debya Ngalim. Oh, Rama Dik Adipati Debya Ngalim. Dibya Ngalim. Rama Debya Ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing getol ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya gak apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan, estu lho Kang Mas. Malah medeni to susu. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Sing diresapi apane nek ngono kuwi? Ya upamane iki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ora ana upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Ora ya. Bojo wedan. Kita aku tak kleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane Kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. Wah. Nggon khusus. Ya ayo merono. Wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok kok. Kang Mas. Iya nembang wis aja ngono kuwi ora tegel aku ora. Lumampang. Mripate napa Kak Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik ta Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas. Gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sing arep dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Lho ora iso. Wae. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa?
setiap saat ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen ora amat ten hah amat ya gede banget iki lho amat ngene kok wah aku ora isen aku waduh isen lingsem lah ngapa atase putra adipati kok arep dadi bojone wong desa lho biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho delok sikilmu mlethek ora ora ombole mlethek suwe-suwe ya iya lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut seneng sing mlethek apa ora wis hah rampungno nggonmu bawa temah gonjing anggen jong ning pagulingan ya wah apik iki mau wis ya aku ditampa ya iki wis rampung gitu Pak manut suminten urang lunga kok suminten hah turuk Torok apa? kayak serepak Torok gedhok. ya Kang Mas ya Ten. aku tresno lho Kang Mas kowe aja kaya ngono ten aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama mbak aku ditampa ora iso napa ten aku Ah, Subrata mlayu terus tak tutuk-tutuk. Aku ora iso. aku ora iso ayo to Kang aku ora iso ayo to aku ora iso ten iso aku iso Kang Mas terus Ah, wong Subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon. Ayo, baleni. Sawas iki engko nyrimpet aku kluma ora apa-apa klumah kok tak tampa ora ten ku aja edan lho ten alah Kang Mas aku wis duwe pasangan ten purun nggih emah aja ora ngono kuwi to nggih Kang Mas nggih ora ten mbok Kang Mas mboten ngeten Ora. to Kang Mas golek wong lanang yo ten Tok dilantang. Tok. Tok. Nuwun para miyarsa, pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta. Badhe kasampun. Ya, bayaran. Iki gandeng sing nonton ming sithik, tiket tele payu sithik ya sakanane. Dikake wong wedok. Ladies first. Matur nuwun. Ya. Wes gak mulai. Ora nyawang sinden kowe. di mulai bareng apa arep ngojek dhewe Loh, lah mau rak mangate bareng. ya mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung Loh, sampean ndek utang aku. utang apa Ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut dhewe. Tambah. aboke udo tekku make ana kae Mak udutmu gegeden. Wes ora urusan aku kok. Napa ya ngapa? rokok-rokok nah Siji wae iki sewengi. iya Ya. nuwun nggih Pak nggih Ya. Wes gak